Mohol. Saya bisa. Paham ora? Ngoten lho, Mbak. Jadi kemesraan itu perlu, Mbak. Ya, romantis ya. Romantis. Ya, ayo. Nyosok lusi. Ya iya nyosok iki, Mas. Kesusu. Umur selikur meteng. Hayumu. Maksudnya yang mesra, sing mesra. Sing mesra. Ya. Ngomong bodine kok sak rini ngono. Lah iya. Masa terus metune dah dedek. Pur ngajar kata iki. Luar biasa kok. Hayu. Dedek. Hadirin sekalian, inilah dua-duanya lulusan Malang. Hebat, hebat. Alhamdulillah, lahir procot lanang anake. Nggih. Ditimbali bapak kula lek ngaturi Mas Mawon utawa Roko Mas mergo Tasik Timur. Nggih. Roko Mas Afif. Nggih. Fahrudin Wijaya sarjana ekonomi dari apa kuwi? Fraksi PKB Mas, anggota DPRD ono ing Kota Kediri. Kota Kediri. Nggih, nggih. Halo. Acarane nak acara Maulid Nabi. Nah, mengerti. Tapi tasakuran. Tasakuran. Dadi lek jeneng awake dhewe ngeten iki biasane ditimbali kemantenan, sunatan ulang tahun. Lah iki mengerti wiyosane Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki apa yang harus kita ucapkan untuk para warga masyarakat dan khususnya Mas Afif ngono lho. Nggih, nggih no. Apal kula kali Mas Afif. Niki lak nyarengi kali tasakuran LPMK kelurahan Baluwerti Kecamatan Kota Kediri. Okay. Ucapan terima kasih ugi datang Bapak Mujiono mantan DPRD PKB. Niku Bapak E, ingkang Romo kalian Mas Afif. Oh Mbah Kung. Mbah Kung. Wonten Bapak Imam Rafi'i, Rifai, Bapak Abrianto kalian Bu Lili Setiawan. Lah, sing nguat nih percil kudu teko kene iki Mbah Kung. Mbah Kung Pak Mujiono. Kula kali Mbah Kung pun setel. Lho. Wis setel piye omong. Anak sambung dulur pripun? Mboten sambung dulur. Pokoke lak kula kok sampe ning dhuwur panggung kok iso mangku sinden, Mbah Kung seneng. Oh, nggih. Contone ngoten iku. Niku. Niku lho Pak. Kula kalih Mbah Kung jelas Mbah Kung nggih niku. Nggih. Lah kula lak peteng Kediri niku mesti mampir teng dalem Mbah Kung. Daleme sing endi? Priyes Kediri kene ae mesti. Woi, masalah. Ditanggap pakai pisan kok nafal gitu. Iki jenenge niku lak acara besar nguri-nguri kabudayan. Nggih, Mas. Sing jenenge nguri-nguri nggih kados ngeten iki, Bos. Nggih. Ora mung ngomong tok tapi nanggap. Lho niki lho. Ora ming tentang keagamaan, Mas. Nggih. Agama tanpa seni kurang luas. Nah, leres niku. Ngatane Mas Afif senajan dari PKB sing basisi agama nggih nimbali awake dhewe. Alah nggih, sakniki niku napa tok? Mak, kula niku nggih wau dalu kula teng anu teng Blok Agung. Niku acarane nggih ngeten iki, muludan. Mulut. Wah, nggih. Mulutan nggih, Mas. Jare wong Jawa piye? Mulutan. Oh iya. Apa ngerti ya, Pakmu? Tek. Wah, ra nutut nak sampean ra nutut nak karo aku. Lha lho sampean iki. Ditimbali pondok nggih teng Blok Agung. Mulutan wau dalu. Paitamu apa lek ning pondok iki? Ngene lho, Bos. Oh, iya. Sampeyan tak omong, mesti ra percaya lho karena. Lho, ya jeting ne. Wong mulutan iki lek wong Jawa ngarani mulutan, anak kula ngertose Jawa, Bos. Oh, awake dhewe. Mulutan mulut ki apa tegese mulut ki apa ki jenenge tutuk. Heeh. Nah, kok lambe. Heeh, lambe. Terus mari ngono ane iki bundat jenggoleki. Mulah. Alah, ora. Lah iya. Nek terus wong Jawa niki lek mulutan. Mulut niku tegese lambe utawi kasare cangkem. Cangkem. An niku monggo asrokolan, ayo solawatan. Lah niki lho. Dagake solawatan terus wong Arab niku milat. Milat apa? Nah, memperingati hari lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 12 Rabiul Awal nah. Lho Pak Eko. Langgen Banyuwangi ngeten iki arah-arah ndok. Apa kuwi? Wah, dolano. Kuwi
waduh karo pitik dolan ngomong. Wong pancen yo ora ngerti lho Mas. Ning kono ki arah-arah ndok diarak ning pinggir embong. Waktu niku rame-rame mriko Bos. Niku memperingati hari kelahiran Kanjeng Nabi. Lah yo ngono tenan. Bahwasane apa? Yeah. Manusia yang pertama kali yang mencapai ilmu kerasulan adalah Kanjeng Nabi Muhammad. Lah nah, iku lho. Saapik-apik menungso sing paling apik ki wong sing bermanfaat kang liyane. Khairunas anfa'uhum linnas. Apa kuwi? Niki lho Pak. Iki ra awakmu dingar. Lah kula panjenengan wong Jawa ndak ngerti Mas tentang. Apa kuwi Mang Mas? Dingar ngerti. Khairunas anfa'uhum linnas. Heeh. Kuwi wong wis sing bermanfaat karo liyane. Umpamane lek awakmu merasa bermanfaat karo liyane umpamane. Aku gawe senenge wong akeh. Bermanfaat mak cange jenengan nggih ngoten. Damel senenge tiyang kathah niku nggih bermanfaat. Apal sing luwih bermanfaat nggih Mas. Afif niku luwih bermanfaat. Dalile piye kuwi? Dilumpukne akhire nyenengne wong akeh. Khairunas anfa ulinas. Lah niku lho. Khairunas khairunas anfa ulinas. Ora percaya sampeyan. Nggih Pak kon niku dalile. Kuwi dalek ngertos dalek-dalek sane iki. Lah niate megawe piye? Alah yo Allahumma berkahnya kemarau jagana bagi nata jagana. Loh, saat dulu nyambut gaya mak mse. Oh, gue aja gak guyon loh. Baten gak guyon pak. Ayat itu orang gak baten gue baten guyon, tapi ini gue leres lah nih gue korinas sama bulinas sih. Awe dewi gue duduk. Dia kakek solawatan. Solawatan. Lah niki solawatan kalih kulo, jenengan kalih kulo kalih sarang sinden. Gue ngertos. Gue yang saking lir boyong. Rawo. Rawo. Oke, mantu niki kulo kalian jeneng. PPKM. Roh, artinya PPKM. PPKM apa? Mau piye? Mau piye to? PPKM anu malah lak guse wonten PPKM. Wonten wonten kula damel video wae. Oh. Lak kula lak piye-piye kudu manut. Heeh. Dadi piye-piye sawet dhewe kudu manut. Manut. Nonton. Selawatan nggih. Selawatan. Kula napa jenengan? Ya jenengan sing mimpin no. Eh, awak mana? Aku tak ngemom. Awak mau? Yen mati donya ra melu. Bojo ayu wes ana sing nemu, wes ana sing nemu. Ning kuburan keloro loro anak bojo ra gelem donga. Ning kuburan padha anak bojo rebutan warisan. Siksane opo wae yo tergantung karo kelakuane, karo kelakuane. Yen ngapusi suwe cangkeme, yen ngapusi suwe lambe. Lambene lambene sapa sing lungguh kae. Hei. Aku ki aku ngomongi mburimu kancaku. Ora usah meneh nunjuk kancane iki mesti. Mburi jenengan wonten jandu. Ngajeng jenengan wonten jandu. Oh. Wong iki mbok saling menjaga teman. Lah nggih. Lah aja. Lah jenengan niku mboten ngertos lho Bos. Sekarang itu metode sekarang itu apa orang yang viral sing viral saiki niku diomongne dirembuk saiki Bos. Dadi pakeliran pagelaran itu sae. Ngoten lho. Dadi api eleke kudu dirembuk saiki ngono. Mbok lho ya saiki iki Bos. Lah nggih. Jenengan kedah manut ning sing genah tembang niki wau sangat mengena. Lah nggih. Delok judule dan delok apa jenenge? Tujuane. Iya Mas Afif. Nah, kula niku namung sagete ngaten iki. Mugi-mugi Mas Afif tansah sehat. Amin. Dados wakil rakyat sing amanah. Amin. Mugi periode akan datang dados somali. Amin. Panjenengane Bapak Pemujiono yo ngono. Nggih. Solek mencalonkan mbok menawa mencalonkan lagi yo muga-muga iso kasembadan. Amin. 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 Bapak karo anak kabeh iso berhasil. Nah. Bar kuwi wayangan nek. Wayangan nek. Niki wong matur kula, Mbah Kong wau. Pripun? Mbah Pemujiono ta? Mbah Pemujiono. Matur kula, Mas Percil pokoknya mari ngene lek kita wis wis rampung, Covid wis rampung, awe dhewe wayangan teng griya seminggu sepisan. Wah. Nggih. Wah, ancane Pak Mujono niku sukses kula tanglet. Anu no kuncine sukses niku pripun?
Le, sukses itu butuh perjuangan. Lah. Sukses itu butuh pengorbanan. Lah. Sing paling utama, sukses itu butuh dukungan doa orang tua. Lah. Oh, nggih. Nggih, nalika Bapak Mujiono iki tindak rawuh ning Tulung Agung, ning ngen kula. Kula takoni jenengan kok demen karo percil niku napa nen? Lho, kemekroane niku. Tak tapuk lambemu. Jelasmu kok masa aku uang iso kok jeplak elamu. Lah, Bapak Mujiono sering mirsane WhatsApp kali kula kok. Wah, wah, duwe to. Lah sering nih, sok-sok mlebet teng kantor desa Bulu Werti. Lah kula diang lho kali Bu Yusan niku. Sapa? Cari, bisa cari. Kenal. Lah tas daten no. Cek tas nek kenal iki wae. Lah kene iki wong Kediri ya. Ombo, Bos. Kediri niku lho kecamatan Bulu Werti. Neng kula nggih marem, Mas. Nggih. Sak tidak-tidaknya jenengan ngerti tentang keagamaan. Mas Percil jare saiki ya mlebu pondok. Sampun. Kula niku sewengi pondok bakar jagung. Nggih saestu no bos sing ajeng. Saniki banyak perubahan. Tak Percil banyak perubahan. Kula niku sakniki kalih sinden-sinden ngeten iki. Jenengan salep teng ajeng kula. Wek. Wah, wah. Nggih. Saderenge teng pondok niku. Lah sok-sok niku ngobok-ngobok peceren. Ngobok-ngobok WC sok-sok. Kadang ajeng adus niku teng dhuwure kompor. Niki saderenge. Aku wong gendeng piye terus rumah aku. Gacok cemel ngeran rumah aku wong kok. Terus kaya Mas. Nggih. Iki nanjake ibu-ibu lan adik-adik waranggono. Setunggal mawon. Sing pundirien? Iya iki no Mbak Lucy no. Niki. Iya tak Lucy Brahman niki. Ponorogo. Ponorogo. Dangu mboten kepanggih. Suwe ora tau jamu. Jamu pisan. Lek sakmene niki anu godhonge aja sing angel-angel ya. Ya ta suwe ora tau jamu. Jamu pisan godhong lumbu. Suwe ora tau ketemu pisan kok nyelot lemu koyo ngene iki. Sakmene iki gedine bobote mesti 100 luweh iki. Rumasak. Diwasak oleh ngono. Ya Mas. Wilujeng dalu jeng Lusi. Wilujeng dalu Mas Eko Pujianto. Penjenengan pancen tenan. Anu saya lemo iki sak niki. Suwe awake dhewe. Mboten lemo niki yo Mas Eko. Pripun-pripun. Tambah ombong. Hampir 2 tahun awake dhewe. Dadi awake dhewe sebagai seorang seniman nggih prihatin dengan suasana sing kaya ngeten iki. Amat sangat. Lan mugi-mugi ke depannya ndang segera entuk napa izin dari pemerintah. Amin. Kula mboten nyangka lho lek awake dhewe iso kumpul ngeten tiang kali, tiang semene mbane niku. Nggih. Sakderenge panjenengan niki kula mboten ngimpi. Karena awal dari corona niku rasane wis pun kaya kiamat. Nggih. Jagate pun petek jedret. Nggih. Kados ngaten. Sinten mau? Enten sinten mau? Lho nika Mas. Oh, ya ampun. Uang kok iso. Anak bangkak. Ya ampun. Ya ampun, peternak telitong. Kok rumah saya ngomongin anak bangkak kaya dhewe-dhewe ra kewan. Ngono kuwi anu lho, Sil, ngono kuwi saking bangkane, saking kangen. Oh iya ya Mas ya. Ngono lho. Apa-apa ki nek dijukuk saka kewan kok mesti terkenal. Lho, kok sampean kondang lho, Bos. Kondang percil. Kula niku nggih. Kondang kula niku lak jenenge asline Deni. Terus tak gantos mbak bener rada kondang jenenge kewan, percil. Kondang. Mbak Lucy. Lucy asline kan Lucy biasa ora nek sing roh. Akhirnya diganti Brahman. Lucy Brahman. Umpama aku tak tambahi cebong. Lah iki, undate cebong iki. Undate cebong. Pokoke sampean tak ganti kadal piye. Kadal mau atam. Kowe iki aku yo sing rada gagah no. Lah opo? Heh, aja kadal. Oh nyambek. Nyambek. Tapi iki oh kalau nanggap dalang, dalang Tulung Agung, dalang sapa? Eh kok nyambek? Sae. Sae. Umpama dadi jenengan aku gak trimo. Masa dalang kok dinyambek-nyambek iki. Wong kok e nyaporan. Alah wanimu karo aku tak. Piye? Piye? Suwira ketemu lho ya. Piye kabare, Le? Piye kabarmu, Le? Ya Allah. Ya Allah. Bocah nyapo? Napa? Mbah Kung, ndahne ora aku lho paling. Wah, kleru wong iki. Jangkek wong ora tau ketemu Mbak Yune 2 taun lawase. Ya diretakne to. Kudune tanggane kangen karo Mbak Yune piye? Kowe kok sik sehat Mbak Yu? Piye kabare? Lah genah wis tak gawe pantun nyelot suwi nyelot lemu lho ya wis enak to kono wisan. Maksude ngene iki suwi ora. Nyapa iki cebong omu emel. Eh, bang cebong seneng karo kadal lho. Nek, niki maksudnya kula niki nyontoni. Nggih, nyontoni percil niki piye carane iso ngurmati karo sing tuwa. Oh, ngono. Mbak Lucy. Nggih wonten dawuh, Di.
pripun kabare? Alhamdulillah wa syukurillah paringi sehat bagas waras ya Le. Sedaya keluarga sehat to mesti ngene iki. Alhamdulillah semono uga ya awakmu ya Le. Mosok to, Mbak? Oh iya Le. Anakmu prayo sehat bae Le. Alhamdulillah. Oh padha-padha. Iki ngono wong ora ngerti tata krama. Wong ora roh sopan santun. Lek ngendika karo sing luwih tuwa ke kudu menghargai. Wo kudu ngunduk. Apa nek ana piyai-piyai mriki lho. Ngerti sopan santun. Mbok yo Mbak Usi, enek wong sepuh liwat injih monggo Pak Kyai. Ngono lho. Oh iya iya. Apa Pak Eko ngaten. Ngono. Iya. Ya wis jajal kowe sing tuwek apa sing aku sing tuwek? Pasirmu. Kowe sing tuwek, aku sing enom, aku sing rorikur kok. Iya iya. Rorikur sumpah aku rorikur. Nuwun sewu Mbak Lucy. Injih di. Dangu wonten mriki Mbak Yu. Nggih. Pau pun dahar nopo mawo. Dahar ndase dagelan. Anu nun saya mak sange. Sisi kok aku dumutah nol lah. Uang ibu ngomong biasa. Lah cedok Mbak Lucy ki piawe dewe ekspresinya. Sekarang beda dengan yang dulu bos. Wah lah biar. Pembaruan. Lah biar aku wes nyanyi sembarang nyanyi paling bisa nih ki wes. Beda. Bedane piye lah karo Mbak Lucy. Cih coba cih. Umpamane. Cih coba. Iki lho karo Lucy lho. Ingin iki lak karo Mbak Lucy. Hayumu tenanan ora editan sing marai aku ketanan pancen ora sopado mesra opo kancane mbok obet-obet ne menandakan tuh kesetiaan seorang suami atau seorang istri kepada suami. Lihat jenenge wong ngene yo mbok ayumu. Lho, kono mencep-mencep lho. Karo melek. Oh, mencep. Mencep. Ayumu. Lho. Ngono. Datang. Oh, iki yo ngomong oleh. Ayumu. Pikir ra iso kowe. Ora iso dadi wong wedal lu sih. Dadah lek warung gono kuliane sapa mane? Pur. Pilihno wis. Ah, pur. Gelem sembarang wis. Pur. Liyane iki aku iso, Bos. Lah iki wis mutah dhisik. Piye? Piye? Ora maksude lawek iki lho, wis amoh sik. Ya ngene lho, ngene lho. Ngono lho. Saya iso. Paham ora? Ngono lho, Mbak. Jadi kemesraan itu perlu, Mbak. Romantis ya. Romantis. Ya, ayo. Nyosok lu sih. Ya iya nyosok iki, Bos. Kesusu. Ngono. Nomor 21 meteng. Ayo. Yang mesra, sing mesra. Sing mesra. Ngomong bodine kok sari ini ngono. Lah iya. Masa terus metune dah dedet. Kurang ajar ta ta iki. Ajar. Ayu. Dadah. Matane picek. Hadirin sekalian, inilah dua-duanya lulusan Malang. Apa kuwi? Lawang, lawang Pak, lulusan Malang. Gendeng opo piye? Gendenge. Gendenge aku gendeng liyane. Wong ora iso wis aja kok nyanyi.